tapi masih sampai tekan kidul kene wedine ya gak butuh akeh kok ya Mas Munir ya. Laiku merekati ku. Laiku. Terok telah dua. Nah ya iku, ya wis sembuh mben ya. Diperiksa dhisik mbek doktere. Heeh. Ya wis. Kan panase tenanan. Iya. Nggih pinganane jare konane kurang sak untu iku ya. Dudu kono ndek endi ya narok. Unteni, Dik. Pananang kok. Cek, Dik, jare ngenteni Dik, Pak Tanang, Dik. Pinganane jare kene anu pananang, mben pasang nang mundir. Terus aku tenen sampean lurokno situ. Ate di hotelno berarti aku. Ate di hotelno dek aku dek. Sak untu ya. Sak untu enggak sak lembar ya. Lek sak lembar tuku ya. Lek situ sak untu ngotel masih pun ngentit. Rimo. Ojo swidak tok kok kemuran swidak 5 dadakne. Lah iya ya berarti kudu tuku sitok. Mari iki sepedhaku iki rijik ya lek awane wis duwe anu. Bayar ape Bu ora? Bayar ya. Bayar ya. Bayar Mas Ibu. Makane sing ngubah sampeyan ana. Sing ngubah bakale Pak Pul apa Munir. Aduh rek, Vespa ku wis ditarget rek. Bayar jarene. Aku tapi sing suweneng iki lho, wis mancur banyune ngono. Wis. Hah? Apa nek ngambil? Bapakne sore mau pulang. Oh. Oh ngono ah. Ya, bah, tapi gak apa-apa ya. Tapi ya metu. Ya iki ngono tetap pamer, pamerno Suprabu. Kan aku tukang pameran.